Kuncang kancing langit klap-klap Kapten nerekin saking ales risang mawek gandrung Ramitin robontu itu sang Prabu Dasamuka Mengsahkan Bambang Sumantri Denyo prang campuh lumadar ngantos prapteng jroning wono Nan gentos kang cinarito narato kang Dumati haning swarga pangrantunan. Saking kesusun yang nanti leku joget dompo. Ini seput gaspol terus. Nah tujuhnya kini balung klotak. Bis kait mau sur dibongar wong Tegal terus. Di ujung-ujung terus kon mukul sesok mbuh iki karena aku iso mengendalikan diri apa ora sesok aku ora iso jamin awakku dhewe berdarah dingin soalnya aku iki ketoke lumah lameh nomor-nomor tanpa ancanganku teleser nomor-nomor. Ana ngopo kek? Nepeke aku. Sono, ana ngopo? Wis sawetara anggonmu dedunung nang swarga pangrantungan mongko prasetyamu ora bakal munggah nang kasagan jati ora bareng karo sedulurmu tuwa Bambang Sumantri. Iya to? Iya, Kak. Iki wis nyandher wah yaning mangsa kala. Nander pepesthen ing jagat Sukasrana kudu tumurun mangarsa padha nggon menedya nagih janji marang kadhang Sumantri ambarange bedhae negara Maespati Sumantri perang tanding lawan Prabu Dasamuka Dasamuka kalindih yuda mongko Dasamuka yen ora entuk pitulungan Dasamuka bakal cuthel lakone mongko jangkane caket Dasamuka sing nyabrang pirang-pirang jaman pirang-pirang lakon caket iki ana sing suci kudu ana sing ala yen ora ana sing ala ndi sing diarani suci ndi sing diarani becik kanggo tetimbangan kang supaya caket ora komplang ana becik ana ala tetimbangane ya kuwi sepal caket Dasamuka dunungan para murka kang separo suci didemong separone jagat lah terus karepe anggon menedya netepi ngluare punagimu gagih tumurun mangarsa padha manjinga marang siyunge Prabu Dasamuka ing konan jalari nggonmu bebarengan munggah ana kasuwargan jati lawan kadangmu Bambang Sumantri. Kek, aku kawan tolo yo kek. Kakang dipucun di anak-anak lem-lem kakang Sumantri mati. Kusopo siampung lakon kakangnya mantri kek. Iki jangan diwancen mengkono jendoko marang dawing dewa. Yang suka seronon doko marang dawing dewa bakal gede bebentuni, gede walate. Lah terus aku kudu kepiye gage tumurun makarsa padha manjinga mangsiunge Prabu Dasamuka
ing kono kena kanggo jalaran. Lan ing kono bakal netepi saloka sapa kang nandur bakal ngunduh, sapa kang darbe utang wajib kudu nyaur. Iya yen ngono ngestake dawuh kek wis muga-muga mengko bisa kasempatan aku munggah kekandengan karo kakang mantri ana kaswargan wis dakit estokno dawuh dewa. Mantri aku wis kapos. Ayo dosongku penadian sedina mati kaping 7 sore panes pendhat bumi. Yang kesih mumpang ana bumi kasliring sanono kowe bisa waluya teman jati. Nanging aku ora wegah sarta ora bakal kendhat anggonku midono kowe. Sumantri aku wis tobat sumantri. Wiwit saka alun-alun Mas Pati nganti iki mancing jroning wana. Anggonmu mula ora ora kendhat nganti babak pundhas ajur amuh awakku. Ayo dosa muka. Kowe kudu mertobat karo Patih Suwanda. Yen kowe ora mertobat lan Patih Suwanda aku ngerti pengapesanmu dosa muka. Kowe bakal tak gantung tak janjang suwene 40 dina tan murung aku pik. Garing kakang aking waduh mati aku. Sumantri aku wis tobat tenan Sumantri. Ora bakal aku wani-wani napake sikilku ana bumi Maespati. Yen to mertobat apa pancen mengkono tembunge wong kang mertobat kudu diluari saka penandang. Terus aku kudu piye? Gelem ra gelem kowe kudu nyembah kowe sarta basa karo aku. Lan kowe kudu ngundang aku luwih tuwa katimbang kowe. Aku kudu ngaturi sedulur tuwa ngono. Iya. Yo, aku wis tobat kakang Sumantri. Wis tedak pintu turun pintu sok pisan-pisan wani karo wong sing duwe ilmu kaya kowe kakang Sumantri. Iya dosa muka ndak luare nanging aja pisan-pisan dosa muka ngambali maneh lagak lagunmu kang gemelu tanpa colok obro-obro ora nyawang pan sarta papan sapa sejatine Sinun Prabar Juno Sosro lan bumi Maespati kanggo jagjakan kanggo ajange pasulayan. Yo, aku wis tobat kakang. Nanging aku krasa sanglit gundangku. Anggonku mlayu saka alun-alun Maespati tekan jroning alas iki padha-padha. Aku go sanglit gundang kayuh tuduhana nang ngendi dununging sendang kena kanggo ngombe. Yo, ayo tak duduke mengko. Aku gelem teluk karo kakang Swati perlu. Aku saku dadi ratu rerehane wong Maespati.